Mungkin terajin iki cocok ditinggal gimana sih lipstikan aku tetap terajinan. Apa sih Pi? Saya aku tak lipstikan di lot. Iya. Kok minyak apa iki? Minyak balsem, tawon, minyak tak kabeh wis. Sik anjir gak enak wong delok rajin jancen. Iya. Dia berjualan di bagus, aku bisa memberimu mie and maafkan aku tadi tidak tahu. Gak enak no delok. Wong delok rajin jancen. Iki lho kembang kabeh kulo. Anjir ono pola-pola iku niku. Arek iku. Kok ndek ujupuki tok ae, kene durung ngrasakno wis dijupuki. Tuwek atraksi kon niku anjen. Enggak atraksi sih coba. Lalu minyak apa iki? Minyak zaitun, minyak tawon, minyak Cina apa balsem. Minyak kutuk ono to. Lompo takon iki ae terus kono anakno macem-macem ae kono. Minyak lintang. Minyak lintang lah gede kon bingung kok nae kan tak jete. Minyak sing ndi enake? Sak karepmu wis, pokoke enak. Oke wangi. Pun dandan-dandan gawe opo sih mi? Lho ya apa sih? Yo gak ayu ta aku tak gak dandan sih. Nek gak dandan kok gak pintar kok kono Gak usah dandan lu wis ayu jare aku. iso ae kon kuwi ae. Aku gak iso ninggal terajin ngene iki. Sampai ndelok wis gak apa-apa. Ya wis kene. Bismillah. Ono Pak Alum iki berarti ndek omah iki. Wis. Sik tak deloke. Alum. Nggih. Loh. Kenapa Pak RT? Tarian kematian. Sinten sedo? Loh, tarian Pak, duduk kepaten. Ya opo sampean iki? Monggo pinarak Pak RT. Nggih, Alum. Pak RT, Nggih, opo sampean Pak Alum? niki lho, kakek pola tek tuwek iki lho, penekan ae. Aduh aja tambah dikepuk Ibu, tambah remek. Kula pun sanjang, pun penekan. Mangkel kula ngeten. Tarian kematian iki lho, Pak. Weh, sampean iki cak angele, golekane sampean iki. Sibuk RT. Sibuk opo wean? Ini belum ngurusi rapat kali PBB nih lho. Lho. Anu, Napa? peraturan baris berbaris. Nggih. Oh, Sing sampean ngajar baris ya, Pak Lum? boten sih kalau ngawasi mawon. Kayak duduk tentara sampean iki kok ngajar baris ya? Nggih. Pinten Pak RT tariannya Pak RT? Saiki 3 bulan sampean. Wangel golekane. Kita. Ya iki mang pas aku narik ketok montore sampean. Wah, yo mampir ae. Kalau pre ini gua mantun di boni kilo Pak RT. Lari-lari lu nyolongi wae. Oh, yo. Ngawasi. Iya ancen jenenge arek Pak Lum ya. Gini ku. Nih. Nah, itu kan ngomong lu. Oh, sik pinten? Wah, pinten? Nomor 3. Aku cek katahe Pak RT. Lho, lancene 3 bulan, Bu. Pinten niku 3 wulan niku? Sinten mawon niku sing pejak niku? Kok sapa sing mati oh, sih, Bu? Jenenge tarian, Bu. Yo Lah iya kan 3 wulan. Piro totale iku? 7,5. Cake sih 7,5. Mundak, Bu, saiki ku maesan iku mundak. Iki ndak pungli kan? Ngawur ae. Yo, Kak. Pungli. Biasa 20.000. Kok tadi 7,5 saiki? Biasanya lah ya 3 wulan ping piro iku ayo. Iya, gak larang Pak Ustaz. 7,5, Bu, gak larang. Nah ngene ku, niku kematiane tok 7,5. Dereng kebersihane, dereng keamanane, dereng maneh iki iuran kas. Nggih lho. Makane Bu Alum, kematian iku mau kan 7,5. Kan Pak Alum kan wis 3 bulan. Nggih. Nah, total iku kabeh ya mulai kebersihan, keamanan, kematian ambek kas. Nggih. RT bulanan iku. Nggih. 90.000. Waalaikumsalam. Lho, nah ini sing pecinta moler Boleh aku ini.
Ini ditandani kon le. Lah iya. Oleh Mimi. Saling Pak RT. Pak Rino itu. Rino iya. Apa nanti RT, Pak? Loh. Ikum siapa? Kayak tengah si Jiwingi le. Walah, ya. Tahun anyar, RT anyar. Ya apa kuliah? Saiki kudu ndak kabeh mbayare. Ono kurikulum bayar maneh. Terus KKN, bayar kuliah, bayar kos-kosan, bayar mangan ku mbek pacarku. Pacaran. Wah, Mi. Ya akeh sih, mungkin duit sama perintah. Ya wis tak kei. Kos-kosan iki kok bokekno durung. Mari tapi tak kena pacarku separuh. Ojo pacaran ae. Durung kerja ngekeki pacar. Rindu aku. Wis mending kalau Iya, sing apa? pacaran nang arek iku. Lara enggak kos-kos kan kuliah-kuliah wis. Si Pak, iki apa mbayari Malum? Iki pisan ono wong bahas kuliah anake melo ae. Lho, selak narik gua lho. Piro? 90.000. Ya saya tak dipeno dhuwit. Ono ae wong iki dhuwit kabeh. Lakene tunggakan ini. Akeh tunggakane makane pipi iki soro. Iki momen-momen tok mulai winginane iku. Ono KKN bareng kali. Iya Pak Rino. KKN nang desa penari. Aduh, nari ini berarti kau. Lah, Enggak Pak Rino. Enggak Pak Rino. Oh ngene. Sun. Pak RT dihitung dhisik Pak RT gua terkurang kok mau nak-nak Rene meneng kok. Ya lek kurang kok tak barengno sing ulang arep. Lu gak maneh dhuwit maneh. Duit maneh. Iki anak wis kuliah model kok ngene sambatan duit ae. Makane iku. Malum tak nutupno nggih narik maneh. Nanti Pak Rino. Matur nuwun. Sing Pak Rino yo. kuliah le. Nggih. Suwun Pak Rino. Wis. Ae tadi RT narik sepisan wis kena paidu soro. Jadi aku nih Vertus. Ayo coba ayo. Ayo iki lo keluar iki. Ji, ro, lu, pat, mo, nam, tu. Itu. Wih, cuy, menawa cuy. Iku kok cangkrik. Oh, walang. Ya otak sih re. Oh, nang, cepet. Lo niki lo. Coba sana. Turu, astagfirullahaladzim. Cuk, ojul malah ini rek. Lapor ciri-ciri. Coba Jus. Wih, cuk. Ono apa rek? Wah, ada cili-cili kudulinan mercon. Kerjain ayo. Ayo. Tulisan apa kira? Spiritus apa? Oh, bom spiritus. Kenapa aku po? Ojo ini kayak orang dewasa. Waduh, aku tahu ciara cilik tuh. Oh, lah. Ya apa ya coba tau? Caranya? Dia semprot sih. No. Sakarep piro. Terus ngene no di otak ngene ngocoke. Terus ngene terus dek. Wah, busuk ono. Tono iki dipencet ngene. Ya, sip. Oh, para arek iku kumpul-kumpul ngono rame-rame ae. Wah, wis. Hei. Apa kira? Rame-rame ndak wasar ta? Wah. Delon kok. Ayo, biar. Asar. Ya wis, Pak. Woi. Yo, biar. Kaya ngaji rek. Yes. Wes. Yo, biar. Oh, parah. Apa mana, Bran? Duit mana kok niki? Kowe wae ngaji ki lho jam piro? Pelit.